Ya, Mas Tejo. Ayo Tesa. Kone mulai tak sangoni tak Sukri. Siap. Yo, salam kanggo Pak Pinang, Cak Pur, Mas Omek nggih. Kiriman saking ya. Pak Pinang Ginteni Darsimin. Cak kon gaji nggih. Pak Pinang diteni Pak Rena Pak Darsimin nggih. Kon gaji. Nggih, terus kemana harus banun Mas Tejo nggih. Hingga bahkan London, mat malam, mat aktivitas. Sangat iman gitu. Rakyat kita sangat makutin budi. Sabar ketemu siramu paten iki anane tansarmu rasa tresno kang tak endem sarwa mikir ati tanah bisa dendam kaya tanah bisa ngoncati saben wektu tansah anggodo ati nanging aku wedi bokong pungkasane temahan loro tresno Nadyan adon yen katolo nanging jagat sajroning atiku gondo nadyan tresno iki iya mas kinodran sadar minglapai Olo sawah sapa ndut katon atiku wis kapelut atuh mas saengga bunga rasaku lamun bisa mas cacak tanah sliramu paceninda sinawang gunung desa kalabulo kasih senengi hatiku yen nyawang waduk gondang nyoto kanton asri pan saya dino minggu sing plesir padha numpak prau senengi hatiku rasane ora krasa jebak payahe wis sore di
saben dina kumpul ngerti itu kok ning ati tetep sayang iki diwede iya mas watone pirin teko pirin dek saben dina kumpul apa orang arah yakin mas apa to dik saka klulo nek wis ngumpul dik iya mas sakjane wis ora usah jaluk teko nang nyah-nyah tiwul mas apa dik saka Jombang nek wis kumpul